Duduk. Mbak Niken. Cari kalung rondo. Sik, suarane rusak sapa iki suarane rusak iki? Iki lho iki nyok. Oh, ya Allah. Melu-melu aja melu-melu bani bibu pesindan nek kowe ora percaya karo bibu pesindan nek Sing nyindan sapa to iki? Nyindan barang nyapot jane. Oh. Nyepelekne kowe karo Mbak Darsini, nyepelekne karo Mbak Fahmi kowe. Rumangsamu suaramu apik-apik dhewe. Melok nyindan barang tak ngono kowe. Ndek apa to kuwi? Iki mau ngono genah aku krungu ujung jari. Oh, ngoten teman. Lah iya, lho. Kuwi suarane sapa nek ngono kuwi? Niki suarane niki. Tapuk. Ha, Apa ora krungu mau? Turuk. Dat. Jung cari kalung. Lho kuwi suarane sapa kuwi? Iki Lah, sapa? iki aja ganggu nek wong nabuh. ganggu ae kowe iki. Sing ganggu lho sapa? Ngene lho nek dicekeli iki mesti ngene. Kono medhun kono kowe. Medhun kono. Ngaleh. Ngaleh. Ambar sirane kok ganggu. Ah, nyemplung kali kono. Ha kono ndang dolo. Ayo ngalih. Kono. Oh, Kok nang kono wae. kono. Ayo, ndang ngalih. Ngaleh kono lho, ganggu ae. Ngono ae. Bon, aman, selamat. Aman. Monggo. Duduk. Jung cari kalung. Kok cek ganggu ae? Ganggu ae tak idoni kok kene lho engko. Ngalih. Halo, jejer pacare kono. Ngaleh kono. Yedeng ngono. Cayu dah. Dalam. Yo, awake dhewe iki Lah, nggih. Wis, aman. Duk Niken. Bang. Oh, wis suwe sing arep-arep yai mriki. Heeh. Mau kepengin krungu suarane Niken ki ya ngopo? Nggih. Wong ya jeneng bocah anu biyen ajari den wis umur pira ta, Nduk? 4 tahun, Mas. 4 tahun. Sekawan tahun lho Mas mun ajar nyinden umpama saiki ibarate wong panen ngunduh kurang nggih pun pas. Lah iya no, tandurane becik, undu-unduane ya mesti elok. Nggih. Oh kaya Niken iku. Pun, selamat wis renek pagebluk iki mesti aman iki wis. Ya, Ya. saiki diaturke Cara pari nu wis jelas subur wong gak enek wereng. Oh, Ya. nggih no. Nggih, Wis, iki wis pilah. Ya awake dhewe wis pilah. Nggih. Nyambut gawe endi sing nyambut gawe ning panggung, sing ora sing nyambut gawe ning panggung, mulih nampa amplop wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo ketok Iya. gaweane. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Dene sing nang ngisor kok ora gelem nyambut gawe, nampa amplop. Ora mungkin nampa amplop. Lho, malah diparingi bucare. Oh, gleleng malah. Lelek Leleng saiki seneng kita saweran. Engko barang mulai ra entuk bayaran wis kuwi ae. Ben. Ora ngerti nek kuwi asine dicicil, ora mudeng ngono. Mamudeng. Wis ben itu saweran wis ben. Wis uripe gen wis saweran. Awake dhewe pokoke nyambut gawe. Nggih, pun. Kersane. Apa utuh? Alhamdulillah. Aman. Iya, no. Lah nyapa ora rene? Nyenyek akeh kono nyenyek. Akeh kono ngenyek. Wis ben Mbak, ben gak apa Mbak Niken. Ya. Ora. Yo tapuk. Gleleng dek. Lho, oleh nes saka Pak Lurah. Wi DP tahun ngarep. Wi DP tahun ngarep wi. Kene mik. Mik. Kok kemelintimen iki lho. Kemplelet dek. Kemlelet. Kuwi rumah Iki mike iki lho. Piye wong iki mbok ya sing anu ora usah gleleng, terus ora gelem munggah ngopo? Monggo sing dereng lho, akeh kene karo kono munggah nyapa? Lah nek ning kene ngapa ta? Nek kene nyapa? Kakean potongan. Kowe lho ning kono oleh pira? Lho, iki kok rencanane oleh kuthok 3 yuta. Oleh neh Lho. celuk neh. Ya Allah. Mara yo rai-rai kota amal. Monggo sing dereng mriki. Malah diselgarake ayo. Lho, mantene urung. Ora yo dosa. Ora ya rugi. Kok ngisini-sini piye to njaluk ngono? Heh. Apa ora isin? Ora isin kowe. Ngapa isin? Oh alah, ger. Ben. Iki nembe manten kakung, lah manten putri. Anu. Kampret. Kampret. Utang burine sik gak apa-apa.
Pak Carik piye? Pak Carik. Pak Tarik. Ngapa? Sampeyan dereng iku tok. Kampret kalau piye kok iso Pak Carik? Pak Tarik. Yo duweke. Lah. Oh ya, ayo, ayo duwe. Wis komprat kampret kok gak paham. 3 yutone kurang 200. Wis ta wong ya. Wis. Urung rencana entuk 4 yuta kok. Alah, jur mundak ae. Akeh rencana ta. Nek kepengin entuk akeh rasa nyambut gawe gampang Mas Mondol. Carane pripun Mas? Golek meja ya ta. Nggih. Turu ning dhuwur meja, dikrukupi jarik teng ngarepe kei baskom. Lah, cocok kowe, cocok. Kuwi ra ngantek sedina 5.000 cek. Oleh akeh wingko. Ah, padha ora nyedakne aku ndang mati. Masa entuk kendek men berarti entuk akeh. Wampluk pisan engko. Ayo wis ben ning kono wis ben. Nggih, ben kersane malah ra jowo. Iki tak turut ana nyatus-nyatus metu priyo. Ora entuk ning kono. Ning kono lho karo bae tok. Pengko salah pira? Loro. Dipotong 100. Lah nek salah nek ping 20, ora dipotong 2 yuta kowe. Mulih karek nggo 750 bongko kowe. Kopine, Pak. Wis ben. Wis ben. Ayo Mbak Ya, nembang iki ana sing kersake Sri Uning dibawani sik. Siap nggih. Ayo, monggo. Aku iso bawa Sri Uning kuwi aku iso bawa. Iso karepmu, ra iso karepmu. Jare penak ning kono. Jare penak ning kono. Ra gelem rene. Sing bawa aku piye? Ya. Ya. 500 tapi. Iki upama sing iso bawa sampeyan 1 yuta. Ora mung 500, 1 yuta malah. 1 yuta. Iya. Ayo. Mumpung bengi aku moto duiten. Ya. Ayo. Mbak Silvi arep mbok terak. Dan upama sampeyan iso bawa 1 yuta. Duweke. Lah. Kabeh. Ayo dah, waduh gleleng iki Mas. Alah ngelu aku ndasku ngelu nek tak koyok ngene iki lho. Alah. Melinting. Oh, sirahe anu awake masuk angin. Alah, Apa dikompres bathuke dikompres. Kompres kanggo nganggo sing abang ini mah cepet mari. Lah iya. Gleling deh. Apa niken? Loh, ngapa? Apa? Ngendak aku ki lho. Ora melu-melu kok ya bandingin ya. Nggih. Niken. Ngapa? Niken Apa maksudmu lho apa? Iki ora apa-apa kok mulek. Ya ora apa-apa. Tak kira gua apa kok meneng ae. Yo, bawani. Gua iso. Yo, iso bawa jroning 1 yuta. 1 yuta. Ayo. Sinebut. Rasa mau warai. Suwi ya. Mbok Randang 100 tok. Ayo. Nah, Sai. Ngapa iki ngatur aku nyapa? randang dan sae ngene tak gawane sik. Ojo. Nyapa? War pengko suwelno kene aku ben gak cukup. Ya roh. Kok iso Sinebut. meneng. Sinebut. Meneng iso meneng ora? Nggih. Nek kene meneng. Aku yo meneng. Lah sing gawa iki sapa? Kowe nembang. Wayang kok nyenyet. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Iki lho mediane iki. Pertamane ngerti kono terus mak sret. Oh iya. iya drama. Sri Uning Mustika Tuban. Lah. Kok iso dadi jula-juli lho. Mudhun Tuban. Ah. Iki to ki mengko semal. Lampu. Tuban ngono. Ayo. Sri Uning Kowe ya melok marai. Apa ora pernah sak. Sri Ayo. Uning Mustika Tuhan. Tuban. Tuban oh Tuhan iki lho. Lah ya wong Tuban seneng karo Tuhan. Oh iya. Tane. Nano. Ayo cakep Putra ngono lho, tra. Yatra. Putra Kanjeng Sira lawe. Hop, saiki Mas Mondol bawa tok sing gandrung yuda. Nah, ale. Ya, suaramu di sana. Ngalah. Ayo bawa. Bawa kowe iki bawa. Ayo. Sawangen Lanjut. kae wong ayu. Oh, alon-alon to. Kaget aku. Kowe iki lho saka kono nang kene lho. Lah wis madhep kono. Iki madhep rene. Lah. Yo.
malah dibaleni. Ya wis kene nang kene. Wah. Monggo Mas Yuda. Nggih, wah. Kaya-kaya ning jagat iki ora ana wanita kang tak tresnani kejaba mung siramu. Coba sawangan kae sak warnane kembang kang tuwa Rasah ana ing percaya. sajroning taman Rasa sari. percaya wong lanang nek arek entuk cangkeme ngono kuwi tenan. Jambuk. Iki gandrung kok sempok Eh, paido lho. Ya ora kabeh to. Ya ora kabeh kok iso. Kok iso dicakep-cakep iki. Rata-rata wong lanang nek arek entuk yo lambene lambe diapik-apik no. Padahal lambene yo bosak. Angger arek entuk yo ngono. Nyepelek ne ya to Mbak Iya. Niken. Kamu tuh tidak tahu yang sebenarnya. Senene Mbak Niken aja kaya ngono kowe. Duk gong prang. Kuale. Duk pranggung. Nggih. Duk pranggung. Kok sampean ae dhewe Oh, mboten. Ora Mas, aku mau ngelingi Mas. ora pareng nakal. Mboten. Yang manis. Nggih. Oke. Oke. Sebagai seket ya. Alah. Ayo. Ayo, Tutuke. Duk pranggung. Duk prangkung bojone ke ini tak Karo. Ayo. Duk prangkung bojone karo Nonano. nonano. Salah iki baleni neh. Ah, kamu meneng ae marang Iya, iki iya, aku iya. latah. Latah kok. Latah kok. Jak omong. Ayo. Ngebelo. Ya wis tutukno, bener. Ben ngebel. Kan gak enek kancane terakhir ngebel. Oh, Yo, iya. dah, lanjut. Wiratmaya. Ben aja disalahke sak. Ben nggih, ben bener nih. Ayo terus. Tan wurung sriuning gugur. Bener. Biasanya gundul. Nek sing iki lho, sing iki kok dadi mustikaning bangsa. Ngono, terus tampane kita entak tung ngono ya. Ayo dah, Sena, coba. Iku terus dadi kae, dadi sing ngene iki dadi apa? Cikal. Alah. Cakil ngono lho. Kowe dadi imam. Ratung. Ambek ocim sisan. Ayo. Ayo. Dadi mustikaning bangsa. Cakil kok isa. Cakil kok stroke. Ayo. Kanggo anu no, kanggo untu cakil. Lah. Ayo. Dalah, gua iki letong. Wah, capeng. Tenan. Angelmu to wae. Eh. Lah. Sempok jawane sempok. Tapi ora sempok malah sempak iki. Yo. Ya. Jangan kene, Mas Yusuf, jangan Oke, Janaka. Apa to kuwi? Kuwi apa? Perang to? Oh iya, perang. Tangane iki piye? Cakil iki tangane piye? Ayo.
Nyumak nyamuk kuwi apa? Sik. Kowe kok mangan apa? Gedang. Kowe mau untu. Oh, untu lho, Bang. Aduh, kaduk kolu. Untu kok dipangan. Untu kok iso. Oh, alah. Sae. Ganti iki. Ganti untu. Ojo dipangan. Ayo ganti untu. Yo karo mong. Mandek. Ayo. Mandek. Mandek. Apa nih? Kowe iki dalang tukang masuk angin lho iki. Nyapa? Lah engkon yo presker. Lah terus Saiki untu yo presker. Kuwi gedang rasa mentol. Gedang rasa mentol. gedang rasa mentol ngono lho. Ngono. Kowe ora mental dadi kentol kuwi. Kok nesunan. Wah, mbok. Cakilipun sae Oh, nggih. sae. Wong jebolan Sriwedari kok. Oh, nggih. Alah nek sing nuwun sewu nek pas Bambang Cakil sing nyakil Mas Mondol terus Bambangane Mas Ali Marsudi wah sae tak itu. Oh iya. Ya Mas ya. Kak iki. Yo, tutuke. Ayo. Ayo bandikan ya. Tanurung Sri Huning. Ayo, tutuke sik. Nangurung Sri Uning kukur Nano. Dadi mustikaning. dadi mustikaning tobat. Monggo, yo lanjut langgame, Nduk. Oke. Wah, ayo. Seret. Sri Uning mesti katobat lapat tresno Ololing. Sabaya pasti Eo. Terima kasih, matur sembah nuwun. Iki ana sing ngersake anu Mas Yuda. Nggih. Kitir semilir. Wah. Ayo, mumpung ana nduk niken. Ayo. Kitir semilir ja diaturke. Enten nenek sing pamundutan Napa, Nduk? Puspitono lho, Mas. Oh, Puspitono lho. Boleh. Ayo. Oke, Puspitono lho sik. Nggih, ayo diaturke. Engko diurutke. Nggih, monggo. Puspitono lho. Ayo, Ja. Diaturke yo njajal garap gamelan. Puspitono lho. Monggo. Yuk. Ayo Mbak Tutut. Terima kasih. Luar biasa sampeyan. Ayo ora guwak wong bocah pinter ya ngono kuwi. Wah, saestu. Nggih. Mumpuni ing samu barang. Diaturi kok. Ra rugi pokoke nduk niken ya. Sik, iki ana nawala meneh. Taurke wonten sing ngersake cewek gaul kalih teteh sing tresna. Saking Pak Jumiran SBA Sidoarjo. Oh nggih. Yo Mbak Eka perhatine isih rene monggo metaram. Turut. Ayo.
Jarak disampirke Serang ngampirke. Tek tek tek. Eka Nggih. Cik melek nduk Pangestunipun masih dong. iya iki Pak Gun Arianto ngunduh mantu ndongake apa kowe Cahayu Nggih, mugi-mugi Mbak Manten Mas Manten tansah pinaringono jodoh sejati-sejatinipun jodoh. Amin. Amin. Langgeng tumeka puputing yuswa tansah kinandenan putra ingkang saleh lan salehah. Amin. Amin. Ya Nah, rabbal alamin. dongane bocah SD iki mesti anu Mas Yuda. Mesti akeh mandine mergo isih resik urung Piye ta? anu apa-apa. Piye ta? Piye ta, Mas? Anu Mas Lintu sampean kok SD. Lah, Omongno. Pak Ut. Paut paut. Jenengan mboten pitados nek kula paut. Saiki emponge iki lho nang ngene tak. Empang sakmono terus. Piye arek nganggo ayo. Nggih, niki mantene Kakung menika CEO, Mak. Anu Mbak Eka. CEO dalam Nggih, sebuah owner perusahaan. Berkah Ayam. Wah, berkah. Oh nggih. Usahanipun ayam. Ayam. Nggih, lha menika ndokipun percontohan dadi Heeh, kuwi lenjunge. Dok wis 17 tahun ora netes-netes. Wis bosok. Anu yo, iki cewek gaul sik. Monggo. Cewek gaul digarap tayub sik lagi rama seger. Oh. Ya. Mbak niki kan ngene anu sik leren ning kono sik Istirahat, aja-aja. istirahat, Kok istirahat. istirahat. kula tak sumeneke Nggih. Istirahat, Lenggah istirahat. kono sik. Monggo. Yo buka bonang Mas Heri, monggo tayub ki sik cewek gaul. Monggo yo. Nem-nem loro. Oh sik, up. Lah lah. Kuwi apa? Buka apa? Buka bonang. Piye ta bukane apa? Cewek gaul to. Heeh. Nem-nem loro, jiji rolu, nempyong-nempyong. Oh ya wis. Ya wis bener. Bener Ya ngono memang bukane ngoten. Heeh, ya wis bener. Bener, bener. slendro iki. Ya aja diwarak, aja dibantah. Ben, ben. Pokoke apa omonge dek iki bener ora kabeh. Bener, bener. Kabeh. Bener kabeh aku. Yo, monggo. Monggo Mas Heri. Yo, kendangane tanan. Oh, ayo yo. Kowe isih wangi. Ibarat tebu yo dangdut kayak tanan yo yo Ayune sak kecamatan. terima kasih matur nuwun wis diaturke cewek gaul yo gemene wektu Mbak Fahmi karo Mbak Suci monggo mengkaram turu turu yo yo ae au Ketan bali mula mampa setiane kelakon Yo, ana sing ngersake sambel kemangi. Sambel kemangi, yo didum loro. Dom loro, dom loro. Sing nyambel padha enake, padha sedepe, padha pedese. Oke, oke. Ayo diaturke. Yo, Cah, sambel kemangi. Monggo, yo. Yo. Awas.
tur nuwun. Wis diaturke. Eh, Yo, sik. Saiki Dini karo Mbak Dita ayo monggo. Dini Dita. Monggo, yo jemeneng monggo mentaram. Turuk. Yo yo yo. Ae ao e o ao. Ah, semangat ya Nduk ya, Mbak Dini, Mbak Dita. Semangat. Selalu Ayo kudu no. Ora arep ngopo. Anu sik, aku nyuwun anu Malik Pelok. Oh, Malik Pelok. Nggih. Iki ana sing ngersake anu Mas Mas Apa? Yuda. Nggih. Niki rada klasik, ana sing ngersake sarung jagung Semarangan. Weh, Pak. Pelok barang. Cocok. Nggih. Ah. Remenane piyai mriki menika panci warung jagung. Warung jagung mriki. Sarung. Lah iya ning warung iki gawe sarung lho karepku iki kan. Oh ya enak. Ayo. Buka bonang monggo Mas Heri. Monggo. Monggo yo. Yo. Mbak Dita. Ing janji riptanipun Bapak Mas Yuda. Nggih. Nggih, sampun kulaturaken. Kula kintunaken dhateng Pak Tarno Tania Jaya Pak Supomo saking Jember. Lajeng menika Mas Agung rancak gamelan Wonogiri. Mas Wardaya Jumantana. Oh nggih. Oke. Ayo, iki saiki gentari. Gentari karo Mbak Niken Salindri. Oke. Niken Gentari karo Niken Salindri. Wah. Mataram turuk. Yo ae ao Kowe iki padha karo jajah kemerdekaane wong. Lah ngapa ta? Jajah kamardikane wong. Wong turu iki padha karo wong merdeka lho. Sapa? Gugah Sapa sing turu iki sapa? aku. Oh, Mbak Niken lagi Niku nek ana wektu dienggo istirahat wis sah hukume. Heeh. Nggih ta? Nah, kejaba nek sing turu niku Mas Mondol, lah kuwi ora tak cemplunge kali ngono. Ayo. Yo saiki Mbak Niken Salindri karo Mas Yuda, Niken Gentari karo Mondol. Kena, sampean balik. Ngene. Ini, Dek. Dek, ngene. Ya wong iki. nyapa ta, Lek? Tok gebes-gebes iki apa, Dek? Ah wong kok ayu ning Lah Ayu ta. diatur, ya. mangane opo to ya. Aku. Wong kok le kemokop. Nah iya. Iso pentung-pentungan iki. Kok pendung-pendungan piye to? Ora nek anu kon iso duding-dudingan. Oh, kowe salah. Oh, ngono to karepe iki. Kaya wong sut. Sut. Ayo coba kabeh ya baul ayo. Iki ana sing ngersake Lestari. Ayo. Oke. Ayo. Menika dikulaturaken Pak Asmara Santo saha para kanca. Oh nggih, Mas Moro Santo. Wah, asmane Bapak Semar. Ayo. Nuwun. Nduk niken terima kasih. Terima kasih, Mas Aweto Bayu. sehat, aweto Amin. kondang, aweto laris. Amin. Jaga kesehatan ya, Nduk. Nggih. Mas Yuda, Nggih, kula Mas matur Bayu. nuwun, Matur nuwun sanget. Nggih. Sakenipun ayo padha ndonga. Nggih. Panjenenganipun Bapak Gunaryanto sak kulawarga tansah manggih rahayu wilujeng niskala. Amin. Sumarambah para warga ing keras sak kiwa tengenipun
tinebihna ing durga sengkala cinaketna ing bagya mulya Allahumma Amin. Mas Yuda ndongake apa Mugi keluarga ageng Bapa Carik ugi mandhapipun dumateng temanten sarimbit anggenipun mangun samadyaning beberan agung saestu pinaringan berkah rahayuning Gusti cinaket ing bagya mulya tinebih ing suker sakit binucal ing sial jangkal pikantuk rejeki ingkang halal atut runtut rerentengan kaken-kaken ninen-ninen. Amin. Sampai ketemu di lain kesempatan Siap, Mas Yuda. nggih, nderek. Monggo sewang-sewangan.